Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sininggih Purwa Antara, sininggih Pangestu Basa, Purwa Kawitan Antara Pelataran. Pelataran pun datang negara Alangkat Dirija, kemurkaan Raja Alangka, Raja Rahwana Dasamuka, kisah Ramayana. Dasamuka Rahwana remen dateng garwaning Prabu Sri Ramawijaya, Dewi Sinta, karena Rahwana Raja Angkring Jagat memiliki Aji Rawirontek, Aji Pancasona. Datang nelang Alangkah Dirija, Rahwana Dasamuka. Padang wulan
gali pungun pahut bulas sasi ngayu ing wajah surim surim kalian mendu latang ngarepi cap karoban wali nitra nidat katingal kebok dening lajang kubajaning karena separo kegawang jagat padang terawangan lir sumilir yang mas Raja Alangkadirja Raja Kaya Raja Sakti Plawira Mandraguna Raja Muter Buana Raja yang tidak akan mati kapanpun. Sumbara-sumbara ucapan Aji Rawe Rontek Aji Pancasona Aji Dasamuka Yumas, yumas. Ngerti arti dasa buka? Dasa sepuluh muka rai. Wis ngancikkan janji wis ninggang pratangi mangsa. Endas kang sepuluh bisa ngedok napa peteng
bisa ngetokna banyu, bisa ngetokna geni, bisa ngetokna angin. Wah. Yo mas, yo mas. Lan duwe umur kapitu. Bitung kasrut, bitung tal, bitung siwalan, bitung gagak, bitung perkutut, bitung turunan. Lir sumeling. Garwaku birang-birang. Garwa kasiane bayi patang puluh jumlah. Durung garwa selire. Tapi garwaku semono birang-birang yang beli kaya garwa de Prabu Sri Rama Wijaya kang wis tak culik ning aku. Dewi Sinta tobat ya kaya katoning mata. Takdir beli bisa dipungkir. Selemem bumi sekrobeng langit langka wong wadon sing ayune kaya Dewi Sinta. Aja maning mesem merenguti ya ayu. Nangis ya ayu, tangi turu ya ayu, itu obat. Bandan apalah pernah aku beli kelakon. Gumelanteng suara lemat-lemat, lanawang-awang nyumangas. Dewi Sinta nolak tersenari aku. Dewi Sinta gelem dadi garwane aku. Tapi Dewi Sinta duwe jalukan yen wis dadi pengantin kejajar pasang. Jalukane yen munggah guling kelawan aku kesetin jaluk mestakane Prabu Sri Rama Wijaya kelawan Raden Laksamana. Ya memang jalukane Dewi Sinta iku bener. Lamun masih anak uripe Prabu Sri Rama Wijaya uga Laksamana, aku ora tenang rumah tangga kelawan Dewi Sinta. Paman, Paman Pati Prasta, adikku Gunawan, orang ketinggalan Togok Wijamandri Cawaraga. Aku kepengen nalar, Paman. Aku nyolong wong wis duwe guru laki. Perbuatanku apa bener, apa salah? Maka ini
ini jumas tengahin dalam jumas tangan kiri sang salin romanti pangsini kau jajane kumis dan puntir-puntir kumis jumas din puntir-puntir rumingkang di bumi anak karena bawa jangan yo mas manusia si orang puasa si gruni rosang kete si nongko baju karena senja jadi yo mas aku ngente nih su ngente kita terus nade ingat yo mas sumilir jumrenggeng suara di lamat-lamat ngapang-ngapang mawite jalan mawitanya ayo mas mawite jalan mawitanya murupan curyo tanah negeri bunding kang keka adi dasa purwa eka marang sriji adilinwi dasa 10 purwa kawitan ingkang dados kawitan tan sanes wonten dateng praja ing aleng kadrija kami gumrenggeng suara lemat-lemat ngawang-ngawang kepirang singkat tepian negara alengkat dirja keng sepetaken panjang punjung pasir wukir loh jinawi panjang dawa wertaning negara punjung dhuwur kutamarane ngadepaken segara alun-alune nyingkur gunung kratone loh jinawi murakang sarawati nuku subur kang sarawati nandur boten kekirangan sandang lan pangan negeri kang panjang kunjung pasir ukir gemari palo jinawi gemari palo jinawi dinten respati sinten kang memangkon pepayung agung anyokrowati abau denda lengga dateng korsi gading gilang kencana lenggai pun Raja Rahwana inggih Prabu Dasamuka kering dumateng paramban para dayang para ingat seti pengasuh bedaya serimpi sedaya samia kumpul sedaya samian deres sedaya sami ningali sedaya sami ngormati wonten ban kang mangkun bokor kencana kang bakta lampadan payung agung tunggul naga sepasang kedia wurawari sampirna urah wari harane kembang sampir naku taman kados kembang kapak setaman kang lagi mekar sampai meralak sesek jubel sepenuh tumpang dengkul sambung bau sumpen warane kepek sedaya semenyak
sami yang kumpul sedaya sami ngormati sami ningali. Sinten kang lumenggah dateng suwanipun Sang Prabu ingkang rama paman Patih Prasta Prahasta Raden Sukisah inggih sami sejajar kalian Kadang Wragil Raden Gunawan Yawi Biksana boten kantun wulu cumbu Togog Wijaman Tricawaraga Wilujeng kepang gimali dumateng para sesepuh buntu sedaya salam hormat Bapak Ngajat sareng Ibu Ngajat sebenipun kadia manglum janggane nguncup astane rakap anggening silane dedamparan dentap pinalipit jajana konjem ingwis pamakatan banget ajri ninggal pawusipun Sang Lendra anangin kulang langsung akan sekan dene tiang layang kengden paribasak akan genting tan pedot rotan surut telas waktu se boten telas ingkanda ane sedreng kodar sinambungan Sri Gramangso si Greglis Mangso Maji sedangnya samiak seni sedangnya samiak kumpul sami ningali Kirin kula kudu sepikir ning segala tindak laku ning segala laku lampah sing pritilan ngati-ati kang awas tindak laku ning dunya kecoban para sesepuh buntu sareng bapak ngajat ibu ngajat bapak undangan ibu undangan sadaya samira rame-rame suara lamat-lamat ngawan-ngawan kepireng singkat tebiak gumelar ning alam lakirian kula kudu sepikir ning segala tindak laku sing teliti sing teliti nang hati-hati Dharmawawa jangan baik manusia si orang kuasa pada uri kuasa dengan dodok ikhlas aku bisian cik tekanin janji wis tinggang prata imangsa tulis waris pada diri tandang ya sang dasamuka semuka perang ya ning gegana perang ning gegana ngrebutaken Dewi Sinta
pinanggi sarang jantayu sakte pacok jajan nira samia benca mojaraka dengkang sami lenggah saksana kewadar raja alengkat dirja rahwana raja inggi dasa muka yen lagi yang ucap lere penda sima bentala simaraneng macan bentala bayangan kados macan kang sampun dados bayangan getem lere penda guru kidul. Ya. Paman. Paman Pati Prasta. Uga adikku. Wibiksana Gunawan. Lan uga Togog Wijamantri Cawaraga. Aja kaget awak kita timbali ning aku. Sewising jagung tamrana puja pangestuku paman. Ger. Inggi matur sedaya-daya paman nampi kalian kepingahan. Puja pangestu panjenengan kula candongaken asta kangge kalih. Gula sungging akan mastaka pamugia dados keselamatan kesuburane hamba rakyat ing negara Alengka. Maga paman den timbali bili mawon wonten sukarya kang wigati katuri kawendaraken Mas Putra. Raka Prabu najan kadang panjenengan wibiksana kasuwun kang primandana kasencaya kalingga murda tinempering waladriya pinalik ramak kang rumandanu koncuk sembah baktos kula lalalili pepe wong pepayan najan kula gasamin doro abdi jenengan koncuk sembah pangabaktos. Tak terima. Apa mulane aku nimbali? Aku arep nalar. Srening paman pati ki wong wis tua. Ari wong wis tua iki wis wareg mangan gula, mangan uyah. Beli tak palar ning solote. Beli tak palar ning wekele. Sing tek palar ning didikane. Mangga badhe nalar punapa Mas Putra. Garwaku pirang-pirang. Garwa kasiane pe 40 jumlahe. Ayu-ayu garwaku. Putraku ya 40. Putra kasiane bae.
dari buka, dari sira, dari netra, dari taya, mamang taya, dewan taka. Apa banyak Endrajit Megananda, putra mahkotaku. Garwa Salir, garwa pesisiannya aku ake. Ayu ayu garwaku. Tapi paman yang masih anak saundake. Dewi Sinta. Singai patiteng rambut sampai delamakan sigil. Gulit kuning rambut berintik andan-andanan hidung mancing mataning damar kanginan. Alise bawang sasiung lambene manggi sangat. Gulune panggel susune semangga waru, bokonge merangsek gedeg ya. Ora samar ora panggling, Dewi Sinta ayune dedeg pangadege persis wida dari Dewi Mindawati paman ya. Ora kebuang sepelet paman. Aku jatuh cinta. Aku remen ning Dewi Sinta. Putri sing negara Mantili Dirja. Bunten ger. Yen panjenengan remen ya antun dilamar mawon ya. Wong lanang demen wong wadon iki wajar lumrah. Karena singet wiwit jeng Nabi Adam kelawan Siti Hawa. Godaane lanang ya wadon, godaane wadon ya lanang. Kecuali lanang demen lanang, wadon ya demen wadon, niku mboten lumrah. Wanodya pundi kang boten nampi penglamar panjenengan. Paman. Dewi Sinta sayangi wis duwe guru laki paman. Putra ngayogya. Rogawa Laksamana. Betara Rama lakini Dewi Sinta. Bahkan sabun gak ada guru laki ya sabun di piara ger. Wanut dia kata wong ayu ya maksi kata paman. Paman kang nyawang kula sing nyangga batine kula yen kula boten kelakon boten dadi siji lawan Dewi Sinta suka hancur lebur jiwane aku. Malah Dewi Sinta wis tak colong tak culik ning aku. Saiki anak ning taman lebur gangsa, taman Argasoka. Dijaga ning putrane Gunawan Bibiksana. Ponakanku Dewi Trijata. Aku arep nalar ning paman. Sereni wong wis tua, wis cukup pengalamane. Aku nyolong. Aku mempiara Dewi Sinta wong duwe guru laki. Perbuatanku bener apa salah paman? Jawab paman. Yen bener jawab apa bener? Yen salah jawab apa salah? Waduh ya keder biar jawab. Aja keder-keder paman. Ya semonder gak amit ger. Sambian nalar ning kula. Perbuatane sambian bener apa salah? Yen bener sapa sing beneraken? Yen salah sapa sing nyalahaken? Karena bebener niki wonten patang macem.
bener jare dewek durung tentu jare baturku bener. Jare batur bener durung tentu jare hukum bener. Najan jare hukum bener sing luwi becik niki bebener tuntunane Gusti Kang Kuasa. Bener jare dewek kadang-kadang karo sedulur beli akur-akur jamane puluhan tahun ngrebutaken ning kebenerane dewek-dewek. Jare batur bener. Contoh tukang gong saingan musuhan karo tukang suling. Ya mung tukang gonge baturan ya karo tukang gambang. Senajan tukang gong salah gaya pasti dibenerakan ning batu. Yong balan. Najan jare batur bener durung tentu jare hukum bener. Kadang-kadang hukum bisa dituku karo duit. Wong bener digawe salah. Wong salah digawe bener karena duit sing berkuasa. Ya contohnya mawon masalah penyakit COVID-19. Daerah Majalengka, daerah Indramayu, daerah Cirebon. Anak hajatan singoli nanggap hiburan ya wonten. Wonten wilayah sing mboten angsal ya wonten. Ya kadang-kadang tergantung duit. Dari masalah penyakit. Karena manusia iki mau nduwe utang waras. Manusia ninggal dunia karena wau nek ada utang gesang. Singaran tulis waris bagja diri dingin pinasti anyar kang pinanggi dilalah kresek ngalap takdir ora kena den bungger. Dari masalah ajal masalah umur ora kenang opit ora kenang corona kudu mati mati mangsa wurungan. Wari basane gedong anak kuncen anak selamat tanah saban dina umpet tak kening gedong wajah wis tekang aja lek mati mangsa guru. Karena menurut kula COVID niki urupe wonten gangsal COPID. C niku cuci tangan. Sering-sering cuci tangan. Apa maning kula wong agama Islam sering cuci tangan met banyu wudu. Lorone oh kudu sering-sering olahraga. Apa maning lagi zamane zaman goes. Sindia nesuk-esuk gues mengjati barang bulak balik. Telu fe sering-sering gak nginung vitamin. Papat i iku iman. Dijaga imane aja sampai rusak. Terakhir deh doa lan zikir kelawan Gusti Kang Kuasa supaya pada waras sampe lan 19 rukun Islam salat kang limang waktu rakaat ana 17 sing lorone sholat tahajud ning tengahe wengi. Lah niku artine COVID-19. Barbiaga wis aja wedi-wedi, aja wedi-wedi.
Pangapunten, Ger. Ari masalah leresna pembotene sampian mempiarah Dewi Sinta garwane Prabu Sri Rama Wijaya tergantung sampean. Sampian iki raja, sampian iki pemimpin. Yen mempiara tiang kang sampun gada guru laki yen dianggap leres, ya kula bawahan sih manut mawon. Eling dening wong wis tuwa paman. Pinter paman ya. Dadi aku wong nyolong wong wis duwe anak laki. Dewi Sinta garwane Sri Rama Wijaya garwane Rogawa. Aku perbuatan bener paman. Ya masalah ini sih tergantung sampean engge. Bakal luwi jelas takone aja ning kula. Ning sapa paman? Niki kandang panjenengan. Ponakan Wibiksana Gunawan Bagen kadang rujue panjenengan. Ingat mboten waktos panjenengan mangun tapa dateng Gua Gokarna. Ponakan kula Wibiksana Gunawan peparingan kepakem ogan lupian weruh ning sejero ning winara. Bener paman, bener paman. Adi Gunawan Wibiksana. Kula nuwun, Raka. Kakang arep nalar ning awake coba. Dodoke ning pangarepane. Kakang mingser dodoke. Raden Wibiksana lumangga dateng swanipun ingkang neraka. Memang menurut kanda cinarita Begawan Wisrawa gada putra sekawan jumlah kepatutan kalian Dewi Sukesi. Putra pertama Rahwana Dasamuka. Wonten cirine ndase 10. Putra kang nomor kalih Raden Kumbakarna. Sifat denawa wonten cirine kupinge amba. Mulane diarani Kumbakarna ari kumba niki paso. Karena ku kuping, kupinge ambane sepaso. Putra kang ketiga Wanodya. Sifat bencari. Namie Dewi Sarpakenaka. Cirine kuku wedawa. Mulane diarani Sarpakenaka. Sarpakudawa naka kuku. Kang Wragil Wibiksana Gunawan tiangi gandang pertelan. Kengken mangun tapa datang Gua Gokarna. Rahwana 10 tahun zamane. Ngilang nendas kang sanga. 10 tahun miliki Aji Dasamuka. Bul kelaman Wisnu. Sarpakenaka kang peparingan jimat rajut. Gunawan Wibiksana kang peparingan kepakem ogan lupian. Saksenengan dike. Adikku Gunawan Wibiksana. Adikku wong gandang, wong bagus.
Inggih Raka. Muga dipun tampi sembah kula kadang panjenengan Wibiksana Gunawan. Ya, tak terima. Kakang Arnalar. Srening adiku Gunawan Wibiksana miliki kepakemogan lupian. Weruning sejroning winara. Coba aku arep nalar arep takon. Kakang nyolong Dewi Sinta garwane Rogawa garwane Betara Rama, perbuatannya kakang apa bener apa salah? Jawab. Yen bener ngomonga bener, yen salah ngomonga salah, adikku Gunawan Wibiksana. Duka dalem ingkang kula sangga, bendu ingkang kula suwun. Wonten pepatah jenangkrang munggih yang sedak nyuwun agung ngagungipun pangapunten kula kadang panjenengan. Iya, tak tiba. Raka. Ya semonten enggak maaf Raka. Memang soal kepinteran, pintera panjenengan beli mungkin pinter pula. Panjenengan seorang raja lan sederek sepuh kula. Nanging tiang pinter tentos wonten kekirangane, tiang bodoh tentos wonten kelebihan. Pilih panjenengan siwep kepetengan ing dalan wajib kula todokaken dalan. Panjenengan mempiara Dewi Sinta garwane Betara Rama, garwane Raden Rogawa putra Ngayogya. Raka, perbuatan panjenengan ku sawul Raka. Apa? Salah. Leres. Dadi ini salah? Dadi ini salah pribe. Memang tiang jalur niki wenang, tiang jalur niki kuasa. Poligami gada garwa pinten mawon niki wenang. Sampun lali serang wa ijol kodasari kedik serang pangaji oding bos boncel diason kodasari. Bapakku ngaji mamat pinangkane tuan rumah sereng ibu Hilma. Sampun nali bayi selawase. Sampun nali kang saun bos kompor malgera wana salame kedi. Sesampun matur kasuwun. Nanging yen wanudiane maksi lengoh Raka. Yen wanudiane sampun gada guru laki Raka. Niku mboten kenging Raka. Ya semonten gak maaf. Yen kula tiang jaler nyenengi wanudya kang sampun gak ada guru laki. Mantak banget kan iayane. Mantak apes. Menusa manunggal yang rasa. Rasanya menusa ini boten beda. Ya semonten gak maaf. Yen panjenengan sampun gada garwa, wonten kang nyenengi, wonten kang mempiara, tentu sampeyan ki blenak. Rogawa Betara Rama uga sami, boten beda. Ibar kembang malagi wangi-wangine, lagi demen-demene. Dicolong dateng panjenengan, aduh tentos blenak perasaane. Wong becik pasti ketitik,
wong alasi pasti ketara. Mama Wari ngajelali paya selawasi Mama Wardini sing banter warwe kedik Mama Dadi bos proyek. Napa malikula? Wau ninggal petunjuk ogan lupiang raka. Guru laki ini Dewi Sinta, Rogawa Betara Ramaniku titis saning Wisnu. Wisnu niki wonten tiga, manitis, manunggal, ngajalma. Wisnu manitis Raja Maespati, Prabu Arjuna Wijaya kelawan Bang Sumantri. Lan iki Wisnu Manunggal putra Ngayogya Rogawa ya Laksamana. Wisnu Ngajalma kang dereng wonten. Napa panjenengan boten kemutan waktu digelandang ning Raja Maespati Prabu Arjuna Wijaya? Panjenengan ngucap sabta kulina jalma. Sabta niki pitu, kulina lawas, jalma luih, jalma manusia. Lawase turun pitu, bliwani nglanggar, nglawan turun titisan ing Wisnu. Singaran ngucap paribasane sekulang geni manasi, setetes banyu ngademi, sekecap omongane wong dadi raja, wong dadi pengagum, langgeng lan ora kena dioai. Janji niku pada karone wong duwe utang. Nanti bapak menggori sing ora disangka-sangka Mama Mandongor. Sampun lali bapak ngaji ngatang cika mangi serang bapak ngaji asim. Kampanya bos kerupuk monggang Mama Ridwan saking monggang Mama Kadmira bos sati lung hati aja soklani. Janji sumpah sampun dilanggar. Ya semonten gak maaf. Kadang-kadang ula-ula mandi sing cangkeme dhewe. Ucapan iku adalah doa. Napa mali panjenengan seorang raja panutan pemimpin iki bapak ning hamba rakyat. Kedadamel taula dan artine bisa gawe contoh ning sepepadang. Wong dadi pimpinan sambung mementingaken diri pribadi. Tinggalana hamba rakyat alengka. Kang masih butuhaken uluran tangane seorang pimpinan. Khususnya para seniman-seniman kang lagi kehilangan panggungan. Ya semonten gak maaf raka. Tulung raka sampun dilangsungaken raka. Dewi Sinta onjotaken malih dateng guru lakine. Umpami panjenengan boten purun wangsulaken bilih lirang malu sanggine kula mawon kang anjotaken, kula mawon kang antukaken. Mangga raka, kula siap nemoni Betara Rama guru lakine Dewi Sinta kang ngonjotaken Dewi Sinta inggih kula. Mungkin kula kang nyuwun maaf dateng Rogawa inggih Betara Rama. Tentus Betara Rama ngampura kesawunan panjenengan karena menusa niki jarak panggonan nek lalih luput lan kesawunan. Bili panjenengan siwep hilap raka. Dadi perbuatan ku salah. Inggih raka.
Gong nyolong wong duwe laki ku salah. Dewi Sinta kongkong dionjotaken. Ya semonten gak maaf. Yen panjenengan ngerasaken mempiara Dewi Sinta, panjenengan iki bakal hancur. Bagus. Pinter ngomong bibik salah. Gunawan bibik salah. Wani nyadaraken aku, wani ngelingaken aku. Aku bakal ngupai hadiah ning adikku Wibiksara. Tunggu sedelah hadiah. Sesampuning aturaken matur kesuwun Mas Karata Mamah Billy. Dikuramati Mas Karata sareng Mamah Billy. Ngaturaken matur kesuwun sareng Mama Wagidin sampun op digaweng lamun abadahing abadahing sareng Mama Mandor Mama Ulis wa umi kumis Mama Alasole ajal op digaweng lamun digaweng lamun waning kaget dira kadia percanda kaget dira kadia percanda tekara kegiri-giri mojraken yaning surya yaning surya manglayang pada dangdang pada dangdang nyodeng sumampia yaring Rahwana dasamuka ke dasar Raja Angkara Murka boten menampi din emutaken dateng Wibiksana Gunawan yen ngucap sejare batining Rahwana dasamuka wayang wirange wayang malu Dewi Sinta kongkon dioncotaken apa maning kongkon jaluk maaf wayang sejare hambret wadya bala alengka disangka isun wong guci rawa dimati lancang Wibiksana wani ngelingaken napsu ning Rahwana ningali Gunawan Wibiksana kaya ningali satuan cemerlang mendek gadah pusaka pusaka gadah kang ageng niate badhe dipentungaken dateng Wibiksana Gunawan Gunawan Wibiksana boten gadah curiga rekate Rahwana Wibiksana Gunawan dipentung kalian gada bau nih sampai kapida. Wibiksana bagus bagus. Adia sing aku Wibiksana. Gadare dorah lono tegel lancang arep gawe wirang.